sing rumpul anu nih. Lo langsung lo geng, langsung geng. Urung rembus bentok nih sih. Urung rembus tok nih geng. Tok nih sih geng. Lah ngono kae wis dilek geng. Wis dilek, kita sentek ya geng yo. Cetak. Alah laja. Dia wah. Wih, keren geng. Wih. Wih. Gabus. Aduh. Nyala pokoknya. Langsung geng, contoh. Langsung babon geng. Langsung babon geng, delok tuh langsung wiruh dhewe barange. Langsung selem pokoknya. Mantep lah. Kita lanjutkan geng, biasanya sak jodoh geng, kita tes si wedok si lanang neneh ora tes engko. Oke, berjumpa lagi satu tegek. Satu tegek kita coba lagi geng. Kita coba lagi biasa dengan andalan kita tempat spot baru. Iwak kita hari kembali akeh. Kita tes biasa umpan yang tiada pancingan, tiada harga dan tiada anu legendaris geng. Kita langsung jemplung kakek ngomong. Iwak iso enteni luwe kok. Blang-blung ya. Alah kok cetek nggone geng. Ini cetek nggone. Lho cetek neh geng. Piye lagi jenenge? Kok cetek nggone. Nggone cetek iki kudu rada ngambang. Lho. Cetek bolo. Sik rada di anu neh. Nggone cetek geng. Ada juru-juru. Lho. Nggone cetek geng. Lho langsung geng. Langsung disenduk. Gunanya tapi lho kenduk kebanteran nek nggawa blayu bualap nggawane langsung sentek piye sawane kok wis makane entek langsung kan iwak jian balap gunanya iwake mending tapi nggone cetek heram. Langsung tambah umpannya awane galak awane. Ayo salam satu tegek geng, salam satu tegek iki hobine yo ngene iki. Iki pokoke jiwane memancing iki nek era nyekel tegek sedina ora nyekel walesan sedina nek semampring meronta-ronta pokoke jiwane ora iso seneng. Ora iso sumringah geng. Mergo apa wis kadung hobi ngene iki geng. Jenenge hobi iki larang regane. Ya nek apa eneng hobi liyane sing luwih murah ya ora masalah, iso nyenengne pikir sepenting. Nek hobimu rokok ya tuku. Nek mancing ini kan perlengkapan pancing tuku pisan ngono nganggone sak awete kaya mbuh. Dan nek awakmu iki ora iso tuku umpan sing mujarab sing apik-apik esen lah opo lah. Nah ngono kuwi kan iso golek alternatif yang lain. Kaya to, aku ini lah cukup karo cacing lho ngono kae wis ganas sing ngono kae wisan. Cemplung rene langsung kentuk-kentuk ya anu ya roh dhewe ngono kae lho. Ngono kae go ngintik. Aku modelku nek rong dilek-lek ngono rong tak tarik geng. Dene kadang kerep diprank karo iwak-iwake. Diprank iki kadang wis centuk ngono kae lho ora dianu kok. Ora di ACC kok. Maksud iki ora di ACC anune lho ngono kae sing ngomong iki tekan ndi ngono kae. Aku weting aku. Ngomong ini tekan ndi lho.
Tapi pakan sik utuh. Ya kan bentuk-bentuk nah kan. Wis langsung digeret ya. Lagi digandeng nih langsung digeret ya. Lu ngero dhewe ngene kae lho. Cetak. Betok geng. Iwak betok, guys. Iwak betok. Eleh. Nyapa to angel. Aduh. Betok geng. Iwak betok geng. Betok lho. Iki umpan andalan iki cacing ini betok ini geng. Pokoknya cacing ya andalan. Umpan berikutnya geng. Iki rencana aku betok lah golek iki iwak betok geng. Iwak betok iki gurih. Iwak betok iki gurih. Kita tes, kita mencari ikan betok yang ini iwak ini nek mau iwak cilik-cilik. Iki krempus iwak apa anak gabus apa geng? Kok akeh banget. Oh iya geng. Anak gabus. Wah, iya geng, ketepaan geng. Dudono. Aduh. Anak gabus geng. Lembut nih kan. Tetes. Anak gabus geng. Pemenang nek kena eneng babon iki ya. Pemenang nek eneng babon iki. Coba geng. Gabus umpane rada akeh. Jadi tes ganti umpan sing geng. Nah, kita ora wi anakane akeh iki. Kita tes. Nek gabus iki kudu nganggo cacing sing akeh, sing rumpul anune. Lho langsung geng. Rumpus bentokne sih. Rumpus stoknya geng. Tokne sih geng. Lah ngono kae wis dilek geng. Kita sentek ya geng yo. Cetak. Alah laja. Wah. Wih, keren geng. Wih. Wih. Gabus. Aduh. Nyala pokoknya. Langsung geng, contoh. Langsung babon geng. Langsung babon geng, delok to langsung wiro dhewe barange. Langsung selep kok iki. Mantep lah. Kita lanjutkan geng, biasanya sak jodoh geng. Kita tes si wedok si lanang nenek ora tes engko. Oke, kita tes berikutnya. Biasanya ini gabus ini biasanya indukan ini loro geng. Si wedok harus si lanang. Nah, kita tes lagi kalau ada. Kita tes geng. Biasanya ini loro. Sak jodoh biasanya. Sak jodoh maksudnya babone karo bapake ini lho geng. Gabus ini pemain yang dipakani cacing, eneng anake lho. Wis serangan tani suwi geng, mesti kena. Lu anak sih gembuk-gembuk ning ngisor lisan aja. Tapi mbuh gelem mangan ora sih raro. Makanya kita tes. Lu anak wis gede-gede geng. Anak wis gede-gede. Mbok ya wis itu dia. Anak iki sing akeh anak iki. Tapi babone mbone ora sing sitok asean. Biasanya iki sak jodoh.
Lho langsung gendut-gendut. Iki sarek babone apa anakane? Babone biasanya langsung slep langsung lup ngono ki. Wis ra ngenteni suwi biasanya babone. Paling anake wis doyan mangan anu ya. Doyan mangan cacing geng anake geng. Kan? Anakane doyan mangan cacing. Nek ning babonan gabus. Anakan nah aku ora pengen lek gabus ini. Ya kan dhewe maro dhewe anakane tak pancing babone ngono. Nek gabus cepet banget nek tak eneng. Mantep tenan pokoke nek gabus iki. Langsung slep langsung lep langsung. Tidak menunggu lama. Tapi biasanya ini tak jodoh biasanya. Biasane, ini tak biasane ya mbok. Ini babonane mesti loro. Tapi kadang ning Yonggon. Ora warna ora. Tuh anaknya sak mini-mini gitu kan. Anaknya segede-gede geng. Anaknya segede-gede makna doyan mangan anu. Umpan. Sing paling penak nek gabus anake cilik-cilik, sik lagi berlahir apa piye ngono. Nek bari tokne garang-garange iki. Cemplungane pisan iki ndak pakai lama langsung jentup lup langsung. Ya anake wis gedhe iki Bang, biasane dipangani sing gedhe pisan. Maksudnya dipangani anake wis gedhe-gedhe iki. Nek anake sik cilik-cilik, gampang banget. Langsung cemplung blung langsung lep. Ono gabus iki penutupe ora eneng liyane. Ae cemplung geng ganteng geng. Tes rodok nengah geng yo. Iki anak wis gedhe-gedhe yo. Anak wis gedhe-gedhe. Pangane anake pisan. Nek anak sik cilik-cilik ini mesti kena babon isik lho. Iki carane babon isik sito. Biasane tapi ora ketok. Ya wis ngono geng ya, penutupe Wak Gabus emang. Sekarang cari tempat spot yang baru, oke? Jolali tutul-tutul yo, subscribe piye ngono. Yo, jolali yo, subscribe ge. Yo wis wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu TG.